Blora madu niku enten petak-petak enten niku. Asli lur. Ya, iki blora madu. Blora lha niki madune teng putih. Nah iki katuran niki istimewa lur. Niki dodone barang katen petake. Istimewa lur. Limprae kan anu coklat nang petake. Dan petake. Nah, ini katuran kan istimewa lho. Ini Gendewa Sabdo katuran ini. Blora madu Gendewa Sabdo niki teng punggunge niki Sangga Buwana. Sing niki satriya anu nggih saged dengan petai. Petai Satrio Pinayongan saged istimewa lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahi. Qala Allah taala fi kitabil karim rabbis shrahli sadri wa yassirli amri wa hdan bil lisani yaqul qali amma. Sagunging para pamirsa ingkang tansah setya tuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun, mugi-mugi sedaya kinanjar seger waras jasmani rohani bundulan batinipun, lan mugia sedaya dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan sedaya ingkang mirsani channel Solawe dipun tambahi rezeki yang kathah mlimpah ruah kronyanipun Gusti Allah. Niki dalem ngeten lur, Mbah Sentara badhe neraken perkutut berkaturanggan ingkang asalipun di dalu teng ora-ora gotong. Di perkutute menika lur. Niki perkutute jute menika. Nah, iki enten petake 3. Niki saged diwastani Sangga Buwana. Niki saged diwastani sore gulune niki saged diwastani Satrio Pinayongan. Lah dodone niki enten petake lho. Nah, enten petake. Nah, iki enten petake. Yes. Niki nggih ekore tambah gangsal welas ngono iki tukul malih. Pedale niki surung derajat arahe setunggal surung derajat di pendomije surung derajat setunggal mari kiambaan lho. Dan ini badhe kula terangaken lur, namine perkutut berkaturanggan niku beto manfaat beto barokah lur. Ini kenapa kok diwastani perkutut niku? Kula nek mastani niku jenenge adat Jawi gadah pakem lho. Tiyang Jawi gadah pakem sepindah niku ingkang diwastani sangkan paraning dumadi. Dados nggih asal usule dadinane kawula sedaya makhluk ngeten niki namine sangkan paraning dumadi supados eling ingkang damel kedah dipun uri-uri ingkang sae. Lah niki ingkang sak angka kalih niku memayu hayuning bawana lur. Dados tiyang niku ciptaane Gusti Allah Subhanahu wa taala, awak kiyambak niki kedah saged memayu hayuning bawana. Memayu niku nata. Dadi memayu niku nata. Hayuning bawana sak alam buwana. Dados tiyang niku kedah nata isen-isene kuasane sing kuasa tito sak becik-becik sak khususipun nggih kados makhluk ciptaan ngeten niki napa kemawon kedah di memayu hayuning bawana.
nata sak becik-becik sak sae-saene. Ingkang kaping 3 nih cakra manggilingan lho. Dados tiyang niku kedah paham namine cakra manggilingan. Cakra niku pusaka. Lah diwastani cakra niku sing gadah pusaka niku cakra niku nggih apa niku Dewa Krishna lho. Sedaya kan saged mirsani nek tempe wayangan. Sing kados bisa kados panah wonten napane niku kados gajine ngoten niku. Namine niku cakra niku. Pusaka niku cakra. Lah den cakra manggilan. Dadi cakra niku pusaka, manggilingan niku mubeng alam tuh. Lah terus sejatine katuranggan niki kelebet satriya cakra manggilingan. Dados satriya manggilingan menika lah kula jelasaken niki paruwe niku mendhet ing paruh riyin nggih lho. Paruwe niku tiba beras gabah biji babah niku tegele becik sae. Negel sak negel niku beto rezeki. Lah paningale Wisnumuti niku Dewa Wisnu. Dados gampang diremeni sedaya tiyang gadah welas asih ngoten. Lah sukune wau kula hitung niki nggih, sukune niki tiba ngitung saged mawon. Sri Jengkali Harjuna Dandang Mang. Saged diitung. Sri Jengkali Harjuna manganati dandang tunggu nyawa. Iki diitung Sri Jengkali Harjuna dandang tunggu nyawa. Sri iki tiba rezeki. Lha diitung hitungan Pancasudha rakat. Peksa peksi sabdo pendhita ratu. Peksa peksi sabdo tiba sabdo. Iki katuranggan istimewa lho. Jadi kore niki malah tukule enten sing jurung derajat wae Pandhawa mijil lho. Lah Gendhewa Sabdo dodone wae petake niki to nggih. Niki namine Gendhewa Sabdo. Gendhewa Sabdo nek petake niki. Jadi waktu itu terang Gendhewa Sabdo niki Gendhewa niku panah. Gendhewa niku panah, lha enten petake niku. Gendhewa niku panah. Gendhewa niku panah. Lah sabdo niku gadah sasaran mesti tepak, mesti pas ngoten. Lah niki wau wonten petake teng punggunge niki. Nah. Niki nggih. Niki namine Sangga Buwana. Terus tiyang ing gadah pertunggan niki saged nyangga buwana mboten kok tiyang saged nyangga saisi donya mboten. Insyaallah saged dadi pemimpin rumah tangga utawi masyarakat saged bimbing masyarakat ingkang becik ingkang sae. Lah niki wau sing kalih niki pas teng gulu, sak ngisore gulu pas teng sirah sak ngisore teng nduri gulu pas niki kelebet satriya pinayongan tapi dereng kurang maju sekedhik lho, tapi nggih mboten saged diwastani satriya pinayongan. Apa diwastani satriya pinayongan? Satriya pinayongan niku satriya sing saged ngayomi saalam buwana. Satriya ingkang becik, ingkang sae, ingkang luhur budi pekertinipun. Nggih menika dalem niku sak saged-sagede kula wedharaken teng badhe pranslayan mugi-mugi bermanfaat lan barokah kangge sanak kadang sedherek ingkang mirsani channel Sulawe. Lah nggih menika yen badhe berburu katuranggan lur perkutut berkaturanggan. Usaha utawi pados tenggen ingkang wingit utawi nggih makom, utawi punden, utawi sendang. Insyaallah asa perkutut ingkang becik kados mangeten nika nggih dalu ngoten iki. Terus nek mboten purun tenggen-gen ngoten niku namung teng dusun-dusun ngeten teng lorong iki. Nggih ngapunten nek badhe asal katuranggan mboten asal ingkang becik ingkang sae. Yen purun pados katuran tenggen wingit insyaallah asal perkutut ingkang becik ingkang sae ngeten iki lho. Nggih kula kabeh semanten nangge medharaken perkutut berkaturanggan niku cakra manggilingan niku gaman manggen kiblat papat 6 niku pancer 7 kang jangkung wau surung derajat samudayane. Kinten manfaat barokahipun. Uga semanten lur
anggere peburan perkula katurangan di dalu kenara gotong kula sekapi semanten wabillahi taufiq walhidayah waridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.